ya? Bukan kok ngatur. Kok ibuku akon kok gak mau barang. Aku masih cinta sama kamu. Aku tak cinta Gusti Allah wis. Kon loh. Aduh, tukaran le. Tukaran le. Mati kon. Aduh, dikeplok kon. Tak kudu tak antemi ae. Putus wis. Ngurusi konco wedokan sik akeh. Tak ngurusi susumu. Mrene li. Mas, aku boleh gabung nggak? Oh, boleh. Silakan duduk, Mbak. Makasih. Sinian. Oke. Tadi kenapa kok kayak tukaran berantem? Aku diputusin loh sama cowokku yang tadi. Itu cowokmu? Iya, itu cowokku. Loh, kamu nggak rusak matanya ta? Enggak, aku cinta banget sama dia loh, Mas. Masalah, Mbak. Arek kayak seser liling ngono sampean kok cinta. Gimana orang aku cinta banget sama dia? Masya Allah. Tadi kok sampai waduh, Mbak. Lanangan lek main tangan ngono wis gak masuk, Mbak. Tadi kan ditempeleng sampean. Iya, sakit loh, Mas, pipiku. Lihat, Mbak. Aduh. Ya Allah, Kum. Ya Allah. Jancuk, tak tinggal dilus karo lanangan, Cuk. Wis. Kum, balik lanang iku. Waduh. Oh iya, itu cowokku loh. Tenang, Kok Mbak. balik lagi ya? Tenang, Mbak. Aku aslinya Ultraman. Tenang. Oh iya, teh. Lha iki. Papan lele. Kon kok enak ae moro-moro ngampleng arek wedok iki ngawur ae. Longan ini ambek wedok iki lho. Saya gelut wis ayo. Ayo, Mbak, gelut, Mbak. Mbak. Oh, pikir rabi ambek mbak wedokmu iki ya. Bagus kamu yang yo. Dia tinggal diluk sik tas maju sak crit ngono aku mang wis kumpul karo musang. Aku loh yang aku digodain sama mereka. Mereka duluan yang godain digodha aku. garangan sing dike yang sing ngawali mang yang. Tak Mereka yang. tak ancel ape gawe cengeli ayo. Loh, sik. Sampeyan ngono, Mbak, sing minta duduk di sini. Enggak loh, kalian yang nyuruh aku duduk di sini. Kamu sing genah yang. Enggak, mereka loh yang nyuruh aku. Sing genah Mas ojo gawe omongan amen. Kok sok melintir-melintir kene binaung iki sih. Lah ya ruwet kan. Wah, Wala-wale biji blorong iki. Deleng ngene ngejak geger iki. Yo ayo. Ayo wis. Ayo modele apa, Kon? Ayo baike iki ae lho. Wis ya. Tak tandangane. Kon tak kepleno tembok dadi Lho kon tak kepleno pajeruku kon. Wis ya. Engko kon kamplengi maneh arek iki. Ayo mulai Mbak apa? Loh, Mbak. Guys, tak putus. Menengo. Mbak, putus. Enggak, Mas, aku ikut cowokku aja. Ojo melok-melok. Mas Lin Mas. Pantem kon. Yang. Apa sih? Hatiku gak lega iku. mulai wis ndak usah ngopi. Hei. Oh, wis suara iki. Diantem iku, Kul. Ayo, Hari. Yang.